Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyol, ayo. Wedel apa ngene suruh aku kok baik-baik ngene lho, Pak. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tanisi Mbah Lurah. Nggih, Lurah Durna mau. Loh, Mbah Lurah Durna. Asmane lho. Nika lak wonten selatan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruno. Nah, Pak Daruno kula nggih saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Dur tombo kangen kalian Kyai Gondosuri. Mula Gondosuri niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Pangapunten Den, matur sembah nuwun dumateng para kyai pinunjul, khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung, Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD, kalau Pak Sidar rawuh, jajaran Forum Pincam rawuh, dalu niki insyaallah mengeti tasyakuran hari jadi dan boyong balik desa sedayanipun tebih nolibito niring sambikala cinaketno rahayu wilujeng widodo salaminyo Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan nuwun sewu jenengan niku nuwun sewu kiyainipun menika cerdas. Yen kanggene kula jenengan niku gantengi lahir nganti tekan batin. Lahirnya pun cetok dengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono gitu. Kuwi micara cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Baik nggih, Bapak Ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa to, Mas? Turwa. Kok keturunan Turwa ki apa to? Ya padha keturunane. Oh, sami to, Gus. Jangan di sini mesti luar biasa. Nah, terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Lah kae orang pinter ki apa ombene apa? Wis karo apa Mas? Prestasi lho. Lah apa? Asu. Lho. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh. Dadi yen cilane cilane sing kepengin kula kakak Bon. Oh, nggih, upake sing baru ketoprak to. Ketoprak to. Dadi ada Pak Ibu niku pas main ngoten kula dititipke tandane DPI. Oh, ya iki medal mulai kula dititipke mulai niku terus DPI karo tandane. Saya pertanyaannya, nanti saiki sampean ya sik dimi wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Mboten. Wong bedane lak enten nek kula lu ASI. Nggih. Air susu ibu, dadi ning sak wong tok. Iki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten iki. Jegen-jegene lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Kula dalu menika boyongan bali desa. Mas Cahyo ingkang kawonipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Lho. Kok ra pindah piye to? Lah wong Biyen iki bali desa nang kulon sawah. saiki. Saiki etane sawah. Iya ra pindah berarti. Loh. Pindah kok ra pindah. Kamuan ngitan ya pindah. Nah, Iki omonganmu lho. lan kene iki boyongan bali desa. Biyen ning kulon sawah. Saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Pindah iki kok Kowe iki kontrol ngene. Sing biyen balik desa iki balik desa. kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki balik desa Etane etane sawah. Nggih. Jadi berarti balik desa pindah ora pindah. Pindah lho Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kontrol iki. Lho sing kocok iki sampean Ruwakno lho. Biyen balik desa ini biyen pripun? biyen balik desa ini kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah ini berarti kan yo etane sawah.
Iya tak kok bingung to Mas. Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampeyan radong lho. Wis ngene. Iki jenenge balik desa. Nah, Kuwi balik desa, wayang kok balik desa. Oh, sik kok upamane lho. Kula iki ana to? Nggih. Nah, kula ning kono biyen manggene nek Kula. Kula. Lah iki nek sawahe. Lagi. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono lho. Lah kok lek ora ngono kok. Lho, lah iya Yen kulon sawah. balik desa. Balik desa. Nah, kulon sawah. Kulon sawah. Saiki pindah etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balik desa terus setane sawah. Iya, iki bener omongane kakangmu iki. Berarti Berarti kan pindah. pindah iki kan neng etane iki lak sawah tadi. Biyen kulone sawah to. Oh, wis kleru. Nah, kowe kleru, gandeng oleh pepok kowe. Jane sing edane sapa tadi? Wah, kula iki jelaske lho. Lah ya lek menjelasne piye? Biyen Yen nika yen panggenanipun bali desa kulon sawah. saiki Etane sawah. lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahyo. Iya. Lah tak nawar iki yo bener iki. Bener. Iki kan lho kaya gimana? Kira balik desa. Oke. Lah, iki kira sawahe. Sawahe. Toh. Nah, Iki neng Mau kulon kulon sawah. lah saiki Saiki sawangan, sawangan. Nggih. Nah, neng etane balik desa iki apa? Sawah. Lah iya. Iya lah. Lah iya. Iya to Mbak Lurah iki jane iki. Terus gini, mana bingung ini? Sing apik gini. Piye? Balik desa, Iki balik desa. kulone Sawah. sing apik sawah didol. Iya apa? Kuwi balik desa. Kowe iki asline sing mulek-mulek upara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok ini. Lah Sing kepriye? bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh, Lek kowe muni etanan sawah, berarti ki padha ora pindah. lah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe ya ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. wah iso jan. Ya ora? Iya iya iya. Ya Serupa tapi tak sama. sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah ki halaman. Bener. Nek ke omah ngarep kuwi tangga. Terus terang, Terus terang ki ya beda. Terus terang karo terang terus. nek terus terang, Terus terang ki kejujuran. nek terang terus Lampu. Loh. Saya aku takon. Loh, Enak ketembungan kerja keras. Kerja keras niku ya salah. Oh, iso salah. Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Saya kok nun sewu, para pejabat tak paling jauh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo urung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak gondo sulit yang dalu menikah. tepuk tangan kok. Jadi kudu keras dulu programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya kayak murat alit bos. Ojo ngandani kayak paling tidak yo jadi cerdas lho. Paling tidak lenggahe yo sarjana yo dosen. Lho, sampe bab ngene iki nun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takoke, sampeyan mau lak ngombene asi. Nggih. Ning nek kalah karo asu. Sik tak perlu sasunya aja bener dulu. Iki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asih Mas. Lah iki sampeyan apa? Asu. Lah iya kok bener to mangku. Kae ngombene asi, ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, gitu. Asu ini sak ngene iki lho. Kurang lagi. Iya iya iya. Ora masalah aku. Apa Mas? Jadi penting kecerdasan itu penting, Bos. Kurang lagi. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat ini bangunan. Pondasinya Fondasi atau bangunan iki, struktur bangunannya. nek tingkatan masjid Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa biyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho lho, tekan ndi Mas? Iku kok siji aku latih. Dek, aku krungu jare mondok bareng sampean. Mondok. Alhamdulillah. Mondok Ramadan itu sak latih. Kowe lagi sini-sini lho. Ini Mas Cahyo ke sini tuh Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh, ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wes to. Hmm, Aku ki bengi iki. nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun
resikonya. Ora profesional. Nah, ngono. Lah kan dia wis saguh ya mangkat. Mangkat ya mangkat Mas. Tapi histori saya itu sebenarnya ada. Ngopo? Iya. Wih, Cek, atiku wis rapi nak kira iki. wih, Kuwi ngapa? araku. Loh, Iya, iki. Oh, Oh, kene iki lho. karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mboknya Mbak Konsumpil Bandung kuwi lho. Dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gak yo lintang to kuwi. Kowe rasa, kira jauh. Lho, Karaku sih. Iya iki kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. pacaranku nek gulung-gulung. Karo iki Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jobrone glundung. ditampani sapa? Oleh pacare. Kowe ra anggere jeblas lambemu. Fitnah ini lebih kejam daripada pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Iya, dunia biayanya lho. Guyon Mas, guyon. Wong sewu. Saiki dinalar bae. Oke, iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan gak masuk akal. Mas Cahyo, Apa? sama berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Edan pangananmu dong jati kan. Dan ini malah untuk jati dari isu tak tadi kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Ya. Ya nemu ae. Loh, si apik iki Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. beautiful because of love. Cantik itu karena cinta, tampan itu karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek apa yang apa rupaku. Ini lek esi tresno karo aku paling bahasanya dijejerkan bukan pedot aku sak. Jangan dilihat keset ya. Ada di dulur jobor ini dulur ini Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Artinya apa? Loh, kok tak be aku dhewe lali iki. Ora paham ya jadi sampai kemaki ini loh. Oh, lho, Bos. Iya. Kenapa tuh? Ah, nggih. Iya. Ayo. Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho ki arepe nandini babagan apa? Biyen iki keksi ya. Nek maaf ya. Nggih. Saya tuh sedikit ya. Dari sing digoleki biyen iki bojo sing elek. Lho. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tak cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kuldo. Sebabe Mas Lutfi. Mergo lek bojo ganteng. Iya Mas, kesi piye? Kesi jejer. Itu cara. Terus piye Mas? Aku pas acarane ngono ning kantor. Kok ganti tangane iki? Dari tangan iki Pak. Terus kesi rasane beda. Kok dirani ngono ya. Wah, aku sing nafsu. Aku bayangke Bayangin karo aku. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Kenapa? Apa iso? Lah iya. Ini. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ini Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enak. Buktinya apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning citamu. Sampeyan milih Cahyo Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lo ora sadar mu dhewe kaya tenor. Tenor iki dinetes. Udah. Oke, aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngastomik. Ayo men diseni kiai sakmene lho. Ayo wis nek tulung agung lho iki. Enek maro sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak pulihke nang takdir campur darah. Tidak jujur ya. Ojo ngateni burung ceteker. Ayo. Aku sebenarnya itu mau berubah. Ojo ngatekke kong kang mangkung sajroning leng. Kodhok iki suarane banter nek gaya. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing genandel tok ngono. Iya sih. Terus ini aku nyawang aku. Kan dia enggak kamu. Lah rupamu kok jeding ngono ya. Ora iso tidur. Kamu rasake Ayo bagus. wong loro rombongan toilet bae. Bu Kesi. Halo Mas Cahyo, Ayo, sing kok pilih. nyuwun sewu sakderengipun Mas Cahyo Kuntadi.
Ora perlu dawa-dawa langsung wae. Jujur kita. Nek aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki yo halus nadane ora. Lho, iki jenenge nang rumah tangga kudu tegas. Yo duwe gawan emosi kuwi. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning mriki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti yen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan boten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten tentrem, kenal kula wis suwe banget jaman SMP ya Mas Ruduk ya. Terus ceritane terus. Aku tahu. Terus, ayo. Ini sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Ayo grenet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wadiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Putu kuwi cirikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki setorine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing ya toh? Aku mesti tulis story itu. Semuanya tolak-tolak hati. Belum, Mas. Bersama mereka. Atau saya makanya kemarin kalau lutut. Prabu Dasamuka. Malaikat Mripatku Narendra saka Panca Mati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng kewan bradak rekian sinta. Aja takon jog tiban wujude Guwa Wijaya kene dalan patimu. Apa, Pak? Anoman dasmu. Anoman matamu. Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman gitu yo. Lho, nek lepas. Kok anoman iki ora ora ngawur. Nggih. Tapi jujur saesti lho Mbak Kesi. Kuwi wonten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Ya tak durung bisa gitu. Iya, bener banyak. Lah kula kan diajak Mbah Wadiman teng pantai teng laut. Lah Mas Ruduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Ruduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kritik karo ireng aja digandeng. Kritik kali ya. Karepe yo kupuh dadi kriten iki. Dikasih kecek. Kaya omongan sandingin kudu kok grogi apa? Ya, setelah itu masih ada detik oh jadi jantung. Jatuh cinta berlaku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kali Mas Ruduk, Mas Jatuh. Ngobrol ternyata. Iya. Rasa balik. Mas Joko. Kenapa? Nek Jawa kuwi ana pranatan. Aja nganti kalah dadak kalah dodo. Oke. Wong lanang bakal muring rasane sepisan dijarak bojone, loro dijarak anake. Guyu sik. Manda. Aja guyu. Lemu guyu abakku tekan kene. Oh, jepret kok aku dhewe ra betah. Mula kan mangkono ana tembungan sedumuk bathuk sing ngiduni. Atur karemu. Sukesi ndak tulungake lawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene Sopo? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah. Nglangkai bangkene sampe utak. Sawono. Yen ora nyoto. Ya. Kok ijo gagah. Yo. Ono gagah bagus sosoane. Yo. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora kuat. Yo. Kowe ora kuat pawat dol panggomu. Ora tanpa rupaku duwe kanthi gaya luwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ngombe? Susu kok pamene amraku. Iki lho. Aku adae. Wadah ini berarti kaleng ae. Kondang kawuka dadi dalang asring
digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Undangmu sepiro? Disiarke TV YouTube nek bangga. Yo. Jok Yo. Yo, jok dulu. Disiarke nang ndi? Masjid. Berarti kowe yo lelayu. Elek gak tuh banyak lagi elek kan. suaramu kaya bledek. Kayak bledek. Apa mbok kira aku digrek? Oh, kira aku wedi. Yen kepara nyoto kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Yo, aku sapa? Loh. Sopo aku? Loh, ini lho. Sopo aku iki sampean iki lho. Yen ora ngerti sopo aku. Lho. Lho. Sopo? Lho. Sopo aku dudono? Lho. Sapa jeneng? Pangeran Makanya Pak. Sono. Sono, kiri sono kiri. Pangeran ngono ki yo manut. Pangeran Tirta Karno, Tirta kuwi apa? Banyu, Karno, Duwe, rupamu kaya apa? Opo. Broto Jayamrata nggih boten aku. Aku wis Saya kok saged kurapian kaya njur bukan kon menjamati. Sing kene bakal blundangkan tapi dia mati. Tanganmu lho. Tanganmu lho. Boleh main tangan yo rene yo. Bilangnya pun sudah posnya di sini ya sudah. Bukan mungkin nyampe bojoku tangane lho. Mungkin itu kalau di rumah kalau di sini kan partner kerja bos. Ya nadem kaya apa lan kene wong Jawa ngerti karo tata krama. Disoke. Mau, Disoke. mau, Ora gelem kan? mau. Yo, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Cepat, Bojomu arep tak cekel bengi. cekel. Lah Lah ngopo? Wis remul lah. kowe iki yo ora terus nyanyang-nyunyang. Mas Ruduk, Ya. Mas Ruduk ngapunten. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning pantai Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Nek Popo. gelangan. Ning gerangan. Coba di sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, dinding-dinding kuwi. Kayak begini kayak ya kanca Inggris itu. Ngawur ya dudu kok. Bare kuwi. Ora kuwi jane Iya, sampean gandrung aku karo Mas Ruduk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman sekolah ta. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman Bu sekarang. Kesi. Ribut dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan. Gandri kok pitek ngono. Guyo mole wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Kami namung mengenang masa lalu. Kula Mati, malih mati, Mas. sejatine. Kesuksesan pentas itu penting. Iki materi dagelan lu kuwi pirang taun ya. Pas pateni Mas iki tuwek mati dhewe to. Nyuwun sewu Mas Cahyo, sekedhap mawon. Mumpung kula ketemu kali mantan pacar kula. jam lu. Nggih. Ayo Mas gandrungan aku kae jaman biyen. Ini kan lagu iki dam sari kan lho. Lho kok suatu biyen template ning saiki suatu lebih penak saiki latihan ki rong minggu iki mung tak persiapan untuk ketemu kamu saya. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Oke. Aja kowe ora spesial to. Gandengen Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehnya sing nembang Bu Kesi. Aku ngerti suarane Mas Ruduk. Biyen sampean ngrungokne suara kula lek Mas. Saiki jam piro nek? Apik. Lah, jam piro nek? Ayo 5 menit, ayo. Jane koyo bablas kok identa. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan kita bayang tak kangen-kangenan karo Mas Ruduk. Sak korungsi ora apa-apa. Mas. Romo ya. Nyuwun sewu Mbak Madiman. Bapak biyen calon orang tua. Lah lagi mangkok ro ngasen iki, Pak. Ini ra umum. Biyen iki.
Biyen. Aku Mas Duran, Mas Akal. Ora disedoni karo bapak ya. Perkorone apa, Mas? Itu kan gak seneng karo aku. Sebabnya? Ya aku kudu dagelan. Nah, terus Cita-cita Pak Lagi makan pengen dadi bojo dalan aku dagelan. Aku wis dijualan to. Terus Pas turu tak colok kaca motor. Tahun 20 biyen. Sik doa. Doa suara. Pun Mas Kudu. Ayo rumah. Aku dadak linggo ning dhuwur watu pantai Jebun kae ya. Terus tak keroki. Pikirmu. Nganggo belin. Lah kok betul nomor ya. Wis kok iso. Coba lagi. Anda belum beruntung. Ya kok kayak gini. kok jane ora padu. Ya. Duh. Ayo Mas Kudu. Selalu sing apik. Ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Wong ayu. Biasa, mung soal dalan biasa. Duh. Wong ayu. Ya Mas Kudu, semanten panjenengan boten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresno ku ya ora bakal malih ya. Masya Allah, semanten Pak wis digawa. Barakallah, Barakallah. Adik kabeh pasangan Ustaz Cak karo Ustaz. Iki panitiane kok ora gelek dagelan sak komplek kok sapa ngono. Payu kabeh sing ora payu aku. Ayo aku digandrung Iya. meneh. Bebu janing ati. Maaf, suaraku enek ladang kendorong. Mas Kudu, Iya. coba sampean nembang maneh kok. Goyang. Ora bareng Mas. Iki kok jauh. Video iki kok dire. Tak cek sik, biasa watuk. Nah, apa nek? Ngoro. Nembang iki maksudnya. Goyang ngene wong nandang asmara. Ya iki lho sing marane atiku gogrok Mas Kudu. Mas Bro. Lar mati aja dirumat ayo. Yo yo. Kok sampean iki kan biyen aja lucu ngono lho Mas Kudu. Aku wis seneng karo sampean iki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah. Tapi rego apa ta? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kudu. Coba Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere. Umpama aku, yen sampeyan sabar aku paham. Ya aku sabar, itu Tutup masalah iki. itu. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawa takon balas so gomring awak mami. Seto. Bugesi, sampeyan tak kandhani. Kudu kok gatekne kanthi permati. Jenengan preset lho Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Kyai Tulungagung. Bagus ora? Ganteng Pak Sekdam. Lakonan ganteng lho. Pantes, pantes. Lutut sawangan bareng ngangge bilang ya Allah, kaya takdir. Takir apa sing penting aku selalu mbok pikir. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah, bae. Dile. Sik to. Coba Mas Niti kali Mas Niku jejer. Mas Kriti Madukrono, coba monggo. Ayo. Besok kapan katakan Ora ngene madu dengar kabeh. Lek Mas Kritik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Ji ro ru.
besok kapan katakan Suaraku paling iso mulak malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampeyan rungo-rungo iki. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Kritik diam. Oke. Jiro lu. jejer lan wong ayu Apa menang? Lagi sampean tenan tak tes. Ada prono ya? Upama nona podo Aku darah. ngerti nek di nyoraku. Kok bolake watu darah kaya kewajiban. Barang ambil lho. Yo Mas, metu. Jejer lan wong Coba, sama tak kangen karo suara kula. aku pengen ngrungokne suaramu dia. Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Apiku. Itu ndut aku. Lah ya atiku plendekku. Oh iya. Ini api. Jajeng. Sak kedeping Sakramu depeng netra. kaya bisa Kaya bisa nglilihke nulisake katresnan. katresnanku marangku. Pancen kaya ngono. Coba Tindak sak pecak tindak sak pecah kedeping netra. depeng netra Jumangan Jumangan suku kaya kaya engko kita nek semen Nah, ngono. Binong nawang sih, ora gak kinadepori. Nuwun sewu. Ndi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja ditenduk. Kenapa kok sebabe driji limo kuwi digawe pisah-pisah? Terus pundi, Pak? Nah, begaro ini. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ini. Nah, amri men awake dhewe iso ngene. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine berpapat kok kuwi. soalnya dolan tukul silakan gitu. Sapa mau dijine papat sapa? Lah piro? Dijine iki 7 kok. Oso. Dron itu men deh. Ya, dijine 7 kok papat. Oso 7. Dan jika loro telu papat 5 6 7 kok. Domomu kok. Apa Mas kula? Loh. Pakai papat kene 7 lho ya untung kok iso. Jiro lupa ono itu 10. 7 kuwi. 10 7 dron ngene ta. Jika loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domomu 7 kok iso. Masuk ini kira perlu. Wah, itu lah apa? Lah nyapa? Dijimu kakean. Terima 10. 11. 10. Lagi. Lah, Itu kan jiro lupa ngo. Wah, lagi. 5. Ini 10 sama 8 itu 6. Nah, kalau 5 11. dijimu 11. 10 Mas. 10. Ngengkel. Loh, ngomong yo. Jiro lupa ngo. Sekarang apa lagi? 5. Lagi 10 sama 8 itu 6. Kira 6 kalau 5. 11. Nah, surat lek pengen rolas tambah kira-kira. Ibu blesek kok. Suaramu piye dajeng Iya. Aduh, wis mepet. Sampean lucu banget ya. Papa wis delok siap. jam. Sampean lucu banget ngomong. Lucu tenan. Iya, iya. Ngipur aku. Aku coba tinggal Mas. Aku tuh nikah. Lucu. Aku nikah apa? Ojo. Ya kok ninggal apa? Kalau sing ngaku. Ya ngerti ora kan sithik dajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasak sara ing Mas itu
Ben kompak bareng no. Ya. Jadi serasi bareng. Bareng ya Mas. Ninggang sari diajeng lu tak ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming. Wis aku rasa. Aku juga tono sak Ninggang Sari bae Mas kudu ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh. Ya pengen piye? Numpak perahu, Wong loro wong loro. terus sampean nyemplung. sampean terus lesimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus yo belakang ini penyu aku. penyu. Wah, lah bro. Dulu kan. Ono penyu. Ya. Dilanggamke Siap. kok ana tulungan dingane. Oke, dipun menteri Pak nggih. Nggih, Gus. ya. Nah. Mas Cahyo, Halo. janipun kathah kirangipun anjenipun kula suwun wonten Gondosuri. Oh, jelas. Nangino krana kanthi jejibahan ingkang dalem menapa nggih kewajiban wonten Kediri. Pramila nyuwun duka ingkang kathah nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para Kyai Agung Gondosuri khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal Mas alamin. Duduk, Mas Kritik. Sesuk menawi lek nampa kalangan ketemu aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Jo siji ning kene siji nang kono ngono. Terus jenenge kok Gak. sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji ya kowe ya. Ya, maaf Bu. Tenang ya. Iya Mas Ya, Kritik. terus kaya tak tetep tak pernah Kok saya aja ngono Cek. Iki ben langgam sik. Halo. Kok saya ini lho, langgam kok. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda Kediri jenengan ngono kok. Pakai jawabnya apa? Pakai haluan. Oh, haluan. Oh, cukup blas bagus kaya harapan Jaya Deni ngarep ngono kuwi to. Blas bagus wae. Nggih. Sing ape Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Produk. Kok dasaripun menika live streaming nggih ta? Nggih. Gitu. Thank you.
Oh, jelas ini.